support putra Guntur kalian Mas Lesine Dewi. Bende ngongkong tenggoro bidaliman yo bolong cuma gelaring cemeti kairing singgah gending karawitan jauh suara gemerukan soyo rejo pagelarane san soyo wingit wibawane kukus sing dupa minangka tondo yen kula didanyangku enggal tumeka jendela orang arit sanjroning palagan perawaanku kan sak gerdung sumulan dek agemanku bakal mawujud kan sejati sunjalmo bandeng ireng karya mukti kesenian bandengan kang mijil saka tlatah jagat jajan ponco kusumo ingkang dipun pimpin kalian Bapak Buanam agada iki kambo dipun madegani kalian Bapak Mujiono mugi tansah pinaringan rahayu sangat dan kontrol banteng ireng karya mukti mugi tansah pinaringan rahayu sedaya pamirsa lan sedaya tetanggan jajan ponco kusumo lan mugi sarwa gadai rezeki kang gansar lancar kalian support putra bunder kalian Mas Lesine Dewi lan mugi dari rahayu kang gumending kalian DJ Bendo mugi rahayu kalis berketening sampai kolom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam wedhus putih wedhus ireng sun mantek aji-ajiku Sri Brojo Banteng kekuatanku 70 sapi 70 banteng sinanjungan para wali para nabi malaikatku 44 sing reksa marang aku sun banjik bayang cuci ninggal nyembah marang perintahane Allah kepisan kenek bendung Kanjeng Nabi Muhammad ning tanganku tekanane Nabi Musa saat bote jagat wetan jagat kulon la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah la ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minadz dzalimin hanya ngekit doletan kulon ketemu kan tak krokno tengah latar so mata aji wong saja kata aji nang awak isih kula
diaturaken sugeng rawuh kaliyan banteng ireng karya Mukti Jajan Ponco Kusumo. Tembang iki spesial perform saking DJ Bendo support Putra Bunder kalian Mas Tesini Diri. Lebu kalangan masih Boy
Rahayu, Rahayu.